pesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian lho, Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok ya ning rasaku kan ya malah bingung toh. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi enggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekkane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelengne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Serak binten? Iya, kan apalagi sakit? Sakit. Oh. Butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati enggak? Apa? Kamu bisa ngobati enggak? Batukmu, bindengmu? Iya. Piye obatnya piye? Dicucrup. Napas buatan loh. Orang mah. Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane dicucup ngono loh, Mas. Mosok dalang kok nyucup mbel. Ndak kamu sayang enggak mbek aku? Ya udah kalau kamu enggak mau Mas Badar aja. Hei. Aduh, memang ini kene dapuk kiai. Selamat malam Milu Jengdalu, good night to Dik Niken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak binten? Iya, kan apalagi sakit? Sakit. Oh. Butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati enggak? Apa? Kamu bisa ngobati enggak? Batukmu, bindengmu? Iya. Piye obatnya piye? Dicucrup. Napas buatan loh. Orang mah. Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane dicucup ngono loh, Mas. Mosok dalang kok nyucup mbel. Ndak kamu sayang enggak mbek aku? Ya udah kalau kamu enggak mau Mas Badar aja. Hey! Aduh, memang ini kayaknya dapuk kiai. Nanti bagian doa mana kene? Doa kok bunuhan yang menghubung-hubung itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Hari Bayangkara Hari Koperasi. Mm-hmm. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Miki, Miki. Oh, wes wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Iya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikene dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Niken sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, iya. Niken ini tadi baru pentas kemana? Apa dari rumah atau dari ini pentas? Ini tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Mm-hmm. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Boti sampean dong. Oh. Lek rabarna ya ora tak tekani iki mau. Lek rabar lu larane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Lek, tapi aku ya berpesan untuk Dik Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh, Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok ya ning rasaku kan ya malah bingung toh. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi enggak mengelek kan aku. Lah iki mengelekkane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelengne? Yang udah makan gitu. Oh. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus
ya, fokus sama wayangnya ya. Tadi masih gladi bersih ya tadi. Bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa. Kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya, enggak apa-apa. Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih, tapi kalau bukan kamu aku ya enggak mau makan gitu loh. Enggak tahu sih gue itu kenapa sih kayak gitu sih gue. Ah, lu mah. Nek ra karo aku masuk ora maem, ya kudu maem tetep ora mbak nek ora nak. Nek kene no ning grup ya Sabratana nek sing taksir Len, Mas. Sopo lho? Sapa ya? Lek Mas Faris uga. Sopo? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar? Mas Badar. Lho tan soyo ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu ya wis ra iso entuk adik entuk mas e ae. Hei. Aku mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbuh sopo wis ana calone. Oh, to Mas batalno Mas. Wis ana. Batalno. Eh wis aja ngetek kok tekon terus. Aku kan saliman karo aku, rong saliman karo aku, ya ampun. Belum yo kesini dong, kesini dong, kesini dong. Masuk aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu enggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya ini salaman. Ya wis kamu di atas aku tak ning ngisor. Yo padha sejajar maksudnya, sejajar, sejajar. Eh, kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Ora. Oh, berarti aku. Wis. Wis ngawur rek. Salaman sih, salaman sih. Aduh. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik toh ngamut ya. Kok bau pesing nangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu ini lihat dong penonton tumdek penonton tumplek blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi nyapa tuh demek jari. Iki lo ngelapi umbel lo Mas. Oh, so ngelapi umbel ning jari dalang kok demek roh jari kuwi kudu piye ngono Mas aku. Halah jari kita lo sama. Ora iki ora beda no kok. Oh iki lek kunukane ka ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen, ora titen. Kamu kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah, lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada tumplek. Yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku enggak tidak lihat. Banyak. Ada berapa? Enggak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok yang malah. Ada 20.000 lebih. Wah. 20.000 lebih pas. Iya nek enak aku nek gak enak aku ya mbo. Malah kayakmu. Kayakmu. Au au au. Oh tak ngene nek tok kok au au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Sabar ndalangi toh. Aku ki ndelok pas karo Bah Kiron. Oh, di SMP 5. Abah Kiron ki nyebut jenengku nyapa toh kok sampean kok langsung ngeprak wayang e. Piye nyebut jeneng piye toh? Oh, nek kok nek didikan ngono toh. Jajal. Ya kan orangnya enggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya enggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Yang lainnya toh. Enggak. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya Dik, enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki lah. Ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluki Mas. Ada nek gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, sok apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang tak enggak masuk masih banyak Agni yang. Agni ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Oh.
Akhirnya Akbar ini ya itu. Akni ki apa? Akni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati? Oh, Pak iya. Sugrandoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Wah. Oke, siap. Tapi duetin kok ya Mas lawes wayangane kukut. Lah. Lah arepe saiki to, ah. Lah arepe duet wong resik-resik alun-alun. Rong aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket lho, Mas. Oh, buket-buket. Aja kamu kok empuk sekali to? Empuk to? Suwirang ini to, eh. Bukete. Heeh, lah iki lho buket. Aku ki berpentas mesti entuk buket. Entuk apa kuwi? Heeh. Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ram lho kuwi. Itu lho semua lo buat aku. Iya, ya percaya. Nah, ini Dan Hill ini punyaku ini. Betul. Rokok yang gunaku no. Ya. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi nganjuk ini banyak yang ini buka. Salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho. Hari jadi nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes oke banget iki. Heeh. Wes. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit aku ngetek itu. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya yo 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 yo. Ya ini dari so diembrune kene kabeh wes. Apa? Iya, yo kene. Oh, dari siapa gitu toh lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda. Ini dari Hong Kong, dari Bunda Susi juga. Meskipun kok mending toh dijajah-jajah dadene wayang. Heeh, ngono wae, ngono. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Heeh, semoga ya. Dapat balasan. Oke. Okay. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya Mas Kopet Mas Dodo. Oh ada bintang tamu, oh ada pelawaknya. Oh, ada pelawaknya. Enggak ketok lo ngerai matanya aku. Loh, belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh gitu. Oh mau duet dulu. Iya duet dulunya di depan. Dulu. Oh dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet. Iya. Apa? Ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir lo Mas. Oh, iya siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara vs Asta Breta. Mana Mayangkara? Di situ. Lambeku pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Okay. Dimo tresno, Mas. Anu, oke. Ah, andene yo anek ceplok yo go celanaku. Oke, okay, kita untuk pembukaan duet dulu. Nggih, okay, Dek. Oke. Okay. Siap. Monggo Mas Medang digarap. Nanti yuk. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepetno iki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu enggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Tombok tegak aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ayo Riz. Ini kene kon mudari Bu Winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya ya ya. Yuk. Untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Iya. Oke. Bae yo penontone yo. Yo. Eh teko nek. Dewa tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Kuis katangan kolang
kasep tekanku jebol kowe wes ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine nyamong nyuyu alun-alune wis malih tresnamu sing ora gelem muleh. Kembali gendong ukur kene kok gendong sampai kon dhuwur. Ayo ayo bareng ae bareng gendong kuwi lho jare gendong aku jek dalang semengi ya mengko. Ayo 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 bareng yo aku mes sabar e sak bite ngon gendong gajah. Sidane sikil kamu pliket bintang enggak Mas Faris tolong dong bersih. Oke. Okay. Lewat sini, lewat sini, oleh. Lewat sini. Nah, sapa? Heeh, lah ya. Wes, ayo. Sudah. Ayo. Ah itu ditampa. Iya, saya tampa ya. Terima ya. Kasih. Iya. Thank you. Ya. Sudah. Nggih, wis ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Heeh, yeah. Tak ngunggahne Mas Komet, Mas Dodok. Heeh. Prau layar lancaran sik. Oh ya. Heeh. Monggo. Yuk.
cek. Wedeh. Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam. Selamat malam sugeng dalu macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Nggih. Luar biasa malam hari ini nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat nganjuk tansah guyub rukun. Nggih. Neng dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Udah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Oh. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Gue nak takut kok gak puwe nanti. Ayo takutnya kalau budal yang mati. Lah kudune piye cocok nopo mboten? Kinten-kinten cocok nopo mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawa. Sing mbok omongi iki mulo apa? Nyapa? Kok moro-moro? Pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih. Lho kuwi sapa? Antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya ora takut ini cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen petuk ya ngono. Nek sampeyan petuk ning panggung, aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Pasar. Lah ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Bakul blonjo. Nah, anu tumbas anune anu dik, anu tumbas niki lho napa kluwiye? Pinten to, Mas? Niki lho kalih dosa. Mboten sakit kurang to, Mbak? Dadi rong termasuk mesra wae. Mesra ra iki nglumpuk idu tok. Lah kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa dek ra setuju? Nek tanggoku kuwi ya dalang kondang ya luaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing wetu. Sing dalang daerahmu kuwi. Nggih. Piye? Anu sinden kondang ya antanggapane ra leren ben bengi. Ya anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Lho. Dadi orang kopen jadi anak pang piye to kok iki omonganmu kok enggak kono kok iso dadi anak kono kuwi kono kono nek iki tetep aku setuju polane ndak diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas ya karepmu lho iso karepmu piye to kok iso hari jadi nganjuk ke 1087 ya nggih saderenge kula tak ngaturke ulun salam rumiyin ulun salam dulu menyapa masyarakat nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo, mobil ndak ada putus-putusnya. Wah. Parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih buatan masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka, bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke 1087. Mudah-mudahan nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan nganjuk selalu berjaya. Amin. Mudah-mudahan nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma. Amin. Amin luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen nggih. Dagelan sing separo menungso, separo wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki ngene aku kowe. Lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ii ngono. Bae ora. Ora nganggo kuwi kok saiki ii. Ora ya ora apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi. Heeh. Kota nganjuk ya. Yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 108 dan 7. Heeh. Ini maknane padha ora karo aku. Oh, ndak sama ini. Oh. Karena yang satu aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Oh, no. Tepuk tangan buat nganjuk. Tepuk tangan buat kota luar nganjuk. Biasa. Luar biasa. Kuwi satu Mas, satu. Saiki nol atau kosong kuwi berarti bersih.
insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif, korupsi, kolusi, nepotisme. Luar jauh. Luar biasa, tepuk tangan untuk kota Nganjuk. Oh no no, geng. Kinul, saya 8 mas. 8. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir tujuh mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Cina. Cinawi, amin. Allahumma amin. Mungkin ini nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak? Pak PC, Pak PC Bupati, Pak DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. Sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Yo, alhamdulillah. Luar biasa kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paling donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yo sing pantun kan yo kenek. Parian. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas? Dadi enek isine ngono. Contone enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo caciri-ciri. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kata rezeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kowe Mas pantun Mas. Pantun. Nah, ya, aku wis telu. Komet. Heeh. Oh, enggak kurung enek pada pantun aku wis mantun kok. Lho, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh, aduh. Gak muni cakep kok aduh-aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu. Kayak kowe melu. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Mandi jurusanmu piye to lek iki? Kok ora parian ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngeten sing penak lho Mas. Balenan omong balenan. Balen kalau ada. Masuk gak nyambung blas. Orang nyambung blas karpe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau tidak ada, ya apa mandi? Yes, mandi yo ape ra mandi yo ra apa-apa ya ra. Terus purwokantine kecekle ning ndi? Walah, kowe golek purwokantine. Iya to. Wong jenenge pantun ki yo i yo gurine i ngono lho Mas. Oh iya iya iya. Purwokantine ki cetho. Mantuk-mantuk kelalaken teri. Sementing purwokanti iya iya mantuk-mantuk kelalaken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Iya. Ngono to kaso. Lho tangane dadi iki pas lho. Aku seneng dadi pas Purwokanti nek. Tapi liri ngene ngate kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi saking bahagiane aku Mas ngono lho. Lho sing penting iki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah lho kene dolanan Purwokanti wis ana 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki opo ana lho kowe iki? Bakul lho. Contone. Jejel nek tak iki tak kae kata-kata kok dadi Purwokanti sing genah. Ya ta. Gedang digeget bakdo madang. Lalak lalak kok pinter nak. Ayo mau ngono pangananku to kuwi. Tinati dena tati nati dena tinati dena tati nati dong tinati dena tati nati dong dan dong dong serut. Oh, pas Mas pas. Oke. Gedang ya digeget bakdo madang. Oke. Okay. Oh no. Cimat barang siji sing di rumah. Lala pinter enak. Tina ting donang tak tina ting donang tina ting donang tak tina ting dong dang ding dong ding dong serut.
Oh, jimat ya. Lah yo jimat kok yo iso. Sing di rumah. Lah nek keringet kri-kri krasa anget. Lah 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 bocah kok yo ngerti purwokanthi iki lho. Lah lah lah. Gamel-gamel itu. Sopo sing pengen gamel kuwe iki iso? Atus kethek-kethekan. Kok kethek-kethekan? Lah kono. Lah nek keringet kri-kri krasa anget. Apa yo ngono meh kuwi wis paten. Yen Mas Akbar pacare nike. Iya. Iya. Kiku piye to kok bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas kok ya wong tuwek ya muk ndongakno to. Nah, dadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung. Nggih. Mas Komet ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. Alhamdulillah penyanyi juga moro sepuh pesinden. Sinden nggih. Lah ning sing moro tuwa sepuh anu moro tua lanang kuwi maksudnya moro tua wis suwek ngono Mas dadi iya kok protes ae dadi moro tua ki ya moro sepuh iya kuwi wis tuwek ngono Mas iya moro tua lanang piye sing lanang kuwi iki panjak kendang oh lho kabeh nganggo seni Mas oh ngono nggih keluarga seni kabeh keluarga seni seneng menyanyi omah ki wis kebak kaset WF musik lagu-lagu kok lagu-lagu tak apa omonganmu kok so Putri kowe iki omongane sing cetok dibiasani para pejabat para rawuh para petinggi lho kok nggih pimpinan kota kok so iki sing apik ya lah nggih piye kuwi keluarga seni sangene betina nyanyi to nyanyine piye padhas ngene iki wae nyun sewu nggih aku kan pamit papa berangkat ya aku kan ngono weh papa iya biasa keluarga romantis kok ngono iki bojoku ya nyanyi lho nyanyi piye berangkatlah sayang hati-hati di jalan cangon tuh weh suara penaik marai wong seni ya kaya ngomong wong seni nyanyi ya api berangkat kerja nyanyi nyanyi izin tak jawab ojo nyanyi tadi isini-sini wong kok mantuk jaluk tak tubas neopo dik ngene iki ya nyanyi piye aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang tangan mulut itu lambine lo kaya cindung bensin nih lo nyanyi gini gak nganggu penekanan elek yo lambine rasa diongkak-ongkek ongkak-ongkek ngono biasa harus ya, ada penekanan penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah lah nyapa lagu saiki lha kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi apa lo kendange tok Mas kendange Mas kendange Mas sing viral nek nyanyi viral nang kita anu TikTok kuwi seneng TikTok yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul ada saudara Bajul nyatek ndasmu kuwi. Ben viral ya ta? Viral nek kaya Bajul iso apa sing apa ngerti viral terus dudu Bajul. Iya. Lho, ora kuwi. Lek awake dik grup wong telu kuwi ora ngono pase. Lah nek Mas Akbar ki dalang mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Aku yo tau dalang Ki Dodok Widodo. Kowe yo kan yo tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Yo ora apa-apa suluke gur. Seneng menak aku tuh. Aku ra seneng aku mau anu bangga. Baik saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Bayu lek ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ra ngerti. Iki para rawuh. Sebetulnya lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Ngapunten lho nggih. Lah kowe iki kepedean. Nyapa to? Kok gara-gara kowe macet lho jere sapa? Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe iki kok yo ngilo. Apa to? Iki minangka niki lho. Oh, enak mbak ini kan enak Mas Akbar. Lagi, niku. Lade kue, goro-goro kue. Womo kok. Ayo tang siarno, sing koyo ning orkes-orkes no Mas. Siarno ya. Ya. Langgar apa masjid? Lulu, ojo. Wih. Wih wong keseripahan, langgar apa masjid wong keseripahan. Tahu tanggaku saking gupuwe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Mau kepaten kok ya kesepaten susah e. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah.
sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wonge sing nyaro cek. Gowo ning nggonku mangan tak mentik. Mangan. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ngganggu MC itu. Ora ngganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok e. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe biantar biasanya ra ngono. Ancene aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro iki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ra tau tuman to artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen yo kuwi kok. Artis sok ngrotel. Ya ora ya kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Yo aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Aja jujur teman-teman. Aja dawa-dawa aja sithik-sithik sedengan, Mas. Nah. Oke, baik saudara kesubahannya. Anu mike apa mike salah? Cek, niki mike kleru, Mas. Kleru. Oke. Nah, saudaraku. Lih. Kleru. Anu nyuwun sewu ketingalin iki MC sing nate kesantet niku lho. Rak tapuk tenan omik penak iki ya, so, suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Ca Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik to lah kok blunus nek popone to Mas. Lah piye to pesenmu piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah medit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Ca Dodo, kita sambut. Ada Ca Dodo untuk Anda. Duten, ketek ndut. Ketek ndut. Ketek ndut. Ketek. Kendange nyemoni. Ketek. Karo mlili, karo mlili. Mana ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ta. Bintang tamu kok mbendok ketek ndutan. Saya genah to Mas. Lah to, napa pantes to ngene iki ketek? Iya. Lah apa? Eh? Lah apa? Kingkong no. Ketek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Eh nesu. Dire lalaki penghibur. Gak leres. Aku laki-laki apakah penghibur bisa. Eh niken guyu. Nek guyu ketemu niken luar biasa matane. Iki lho. Ola niki to. Aku yo gak tepung. Kepelak ngerti. Tepung kanci lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk kita sebut. Iki lho wonge. Ayo, tak gendutan, tak gendut. Kemar, tangannya Mas. Aku baca. Wes rumana? Oke. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Mulai. Miki. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah niki gajah dirawe ya apa enak to piye kok sek-sekan wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen ya apa ana to so ngono nek nesu lha kok yo ngono kok so ngono kuwi menghibur biasa aja ngono ada kantor kecamatan lho ayo putra rames saya kerasane kok so edok ayo Mas du dentak du ayo aku melo to dadi sate ayo aja ganggu oh melo sate ya. Wala al intalik enta wa enta opo e wala al intalik enta wa anta wala enta wala al intalik enta wa enta kurane legenda wala Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang Kanjeng Allah. Kita kelaru gowo dagelan kita ya. Masalah wis ning FYP kok nganju ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Eh natap tenan lu ngawur. Natap tenan eh. Aku dino iki maksimal kok. Maksimal ning sak. Ora nek wong loro iki maksimal. Ora. Lah apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, musik mundil. Musik. Yo. Kayak mau.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat ada semuanya. Walakinna dinna ginta lakinna ginta Walakinna ginna dinna lakinna ginta Apa tuh? Penak tenan atau? Wek iya podo sami mawon. Yora podo walai legit lah ginta. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katanya podo. Lagi bang saya kisim. Rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone uang kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Lho, ngono kan. Mane terus nanggap akhire. Yo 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 yo. Oke. Nikan milik siapa? Nikan milik Mas Akbar. Kiku barangin lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah iya kok yo maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo anar ya Allah, eling nom-nomanku piye. Alah kemiren le. Cek kemiren nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lung Mas Akbar niku normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora ngece, Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataane piye, Mas? Lho, nek wong normal niku kepala, gulu, awak, sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak, gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, sampean nek nyawang tenanan, Mas. Lha iki gak gulu, iki gak ketara. Ketara yo opo? Ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok, pantes-pantesan wong ki gulu. Nek gulu diceluk penak, celun. Met to met. Dalem. Oh. Ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake kadut-dut. Iso kok muter ya. Ya dadak. Dalem. Sepurane. Iya, Pak. Kakean gaji. Ya kowe nganggo sing cetho nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbok yo iki enek bintang tamune pripun sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Mulane mbok yo dijengkarne. Mboten napa apa Mas? Sambutan. Ngoten nggih. Yo no. Oke. Berkarya. Yo. Wes. Wes. Aku ora ngerti niki iso kinyis-kinyis kiplah-kiplah. Kaya butuh gule. Kiblah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri. Yo sama-sama kita kasih plus yang pria untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken sali dri. Kon dindri. Bare saiki niken akeh. Yo ngono meneh niken sari tem. Kita sambut Niken sali dri. Ini klopo ijo artine bejane suk yen duwe bojo pantun nek met piye met opo kok takon aku iki lho enek mbak nikah aku anane aku gak menjauh kowe ngerti kenapa aku wis gak ngarah thok to kowe gak ngarah aku bagaikan kodok merindukan bulan iya to aja ngono ya aku wis duwe bojo. Alah, bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah.
Jadi sopo? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya? Ya, seta. Nah, iya kita sing anang. Galak menot, Mas Dok. Saman aduh kan garangan cok ira ndok galak anggere wong wedok. Saking pundi ne, Om? Dari Madiun. Berarti momo piye iki omonganmu? Gelem rek tenan, eh? Kok kono bi cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sik. Alah, aku kok berbisik-bisik. Ya tau, tak ono. Karo nyepele sampean, Mas. Iki jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terus no kuwi kurang tepat. Wah. Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene. Ahai. Alah, alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. Aminor Mas e. Bedeh. Iki. Lho Mas sampean. Kok yo gedah Aminor barang. Sampeane wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Iki jeneng combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Iya, ora meneng sing delok iki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki sak nyatane? Tresnaku yo among kowe. Wong ayu sing ana ati basingan kokoh hei adur perang aku wae ora wani sabar wae ora wani ngono kuwi lho sabar mas mas sabar aku wae ora wani gak sabar sabar mas sabar bocah lanang dok mas bocah lanang dok Pak Bupati iya toh gagal nanti di atet-atet eh nanti bang kurang ajar nanti bang terjadi persisian ojo terlalu ngono kurang ngerti rasanya Mas Akbar apa? Ayo gendong gabus penting mangano penting ira kaprah awak iki lho cing mak gua iya toh iya lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji iya membuka mata buka mata piye biar mempertimbangkan lagi bahasanya di bojo seniman tur mana sinden lari sih kaya ngene iki abot sangkan ngono lho bar lah kok ngomong ibu anu kurang ajar iki sabar sabar mas weh weh ya ampun kuwi tisu apa wong to jan eh kleyang kleyang ora rasane kok eh kaya tisu basah lah yo pikiren neh lho nduk ya pikiren neh kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah ya to sampe nang gone wong duwe gawe iya kok ora nek ajine kok iso ora nek ajine piye sepeda motor sapa ki parkir kula pak lho lah kok kuru ki sapa oh kurang ajar sabar mas jojoh keris sabar kok yai pulang pergi sabar panine karo cacili ya ya kok kowe tuwek kok cilik kok ndi kok iso eh ngejak poli e ayo ora apa-apa blangkone kono remu awis to mas ngono aja jajal terusno kaya ora guyon-guyon wis aku tak ngerah-ngerah kene do rene ngene ngene mas iki hanya anu ya fiktif belaka ora kenyataan misalnya sampean dadi Mas Akbar terus mesra karo Mbak Niken oke momene bayangno dadi aku oke iki apa kayak ngene-ngene barang wes bening ngono wes to rasa gila anggap pernah aku Akbar kamu jadi Mas Akbar tapi Mas Akbar ku tinggi ya lho ini cetek kok wih anu pertama kali saya pas diabet saya cuma coba-coba kowe kaya jamu tetes e. Wong arep Roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Toh, aku kependeken jarene ini Ken. Oh. Iya, kamu kependeken. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Ah. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu. Tresna mu kaweri. Tresna kok kaweri. Dodok iso tenanan iki sik. Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso di bocah iki sesuk aku malah wedi. Kontang kowe. Jo. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat e bong ngene-ngene. Kuwi ora persneleng ya Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Presnel hei hei presnel yang dia tuh wong ayu gila mas dodo
wong aja sak pira mas? Sak meter sawang dijel kaya apa? Wong ayu tresna mungkin raya tombo susatro ning batenku wong abaka santam narasa timu ya nek sinden apa dipangan tekek tresnaku ngarungi banyu segoro rasaku ra bakal serno kentalku kok kopong ta rasane mau nek gak ngene wong apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak, ngeturkan paket Pak. Iki ganggu setan cok iki. Paket dari mana Dek? Lah dalah Lazada Lazada kok yo jarene lo tanggapan kok iso aku kowe dadi anu tuanku aku dadi jaran lah kok en rekoso jaran kok kaya babi lho. Nih kan ya ampun nih kan kalau ngomong suka bener deh. Kekerasan dalam rumah babi. Babi. Kamu tahu enggak kayak babi pink? Kamu tahu pakai enggak? Iya. Lek iki. Mana babi pra? Gar. Suarane piye, Bas? Suarane. Ya kuwi lho, ya kuwi. Kowe terus alasan ana dadi apa to pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan enggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong temen-temen kuwi. Ora enek kok ya. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturi napa Mas? Mas anu, mbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, Mardika napa niki kok datang? Ada permintaan. Belum ada. Mas Raden. Mas Akbar. Panggilan teh. Panggilan sayang Kang Mas Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek aku lho, nyuwun sewu Mas. Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Lho, lega yo. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Sing dibadok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Yo kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat ta. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus. Jawaban helm. Yang. Helm sayang. Ruwah to, Men. Ruwah to. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku kudu nyipok iki rasane. Masak tulungi kene. Kene kelainan ge sayang. Lah yo, Mas. Ayo cium sayang. Engki opo to? Wis sesak paten iki. Aku malah geri. Mas sabar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama Komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Asuk dia mau dicium pipiku. Pres mas lo bocah. Anu mbak. Asuk masa tuh? Masa aku? Aku dipegang tanganku gini terus aku mau dicium gitu. Dicium gini. Mas sama titi gini. Apa? Cengking mas. Sama mau dipegang? Dicium gini. Alah kono doyo ngedek kayak kok. Alon-alon jembar leh. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sing kuli. Lah ya bolone sapa to? Aku bolo dewa. Bolo dewa. Ayo mau menghancurkan apa di nike? Menghancurkan. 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 Memang cinta apa ya? Apa? Oh, bebas nek jenengan bebas nyanyi. Wo wis jan. Sampeyan anggere nyanyi wis piyayi mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke, kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Terus ada lagi? Sampun niku mawon. Lintang Asmoro niku mawon. Lamunan. Nah, menika. Engkang ajeng nyuwun sewu, ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno monggo niken salindri nyanyi. Lamunan ya. Judi. Mas Markaban. Nges lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Sepeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya. Oh kae tak sotek iki anu kawe kok iki. Dudu wong ki sukri kok. Tanpa wangenan
resaku seliramu sayang. Cahyane bulan kang sumunar apyo ring tawang yati seliramu kang dadi. Sampun jekar saking sasana pawiwahan Serat Ponco temanten kekalih. Kita jadi manten, Mas. Cepet, Mas. Ayo ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal. Ha iki. Temanten putri ingkang ayu sulistya warni. Wah iki. Temanten kakung sasaipun kados to carang ingkang nyenyek. Kok padake carang aku. Mesti kuru ngono to. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit. Dadi temanten. Kok enek musik e to? Lah piye dikek asil oleh piye? Mosok manten asil oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik Indo. Ah. Nganten kocrok. Nganten kok pindho ah. Kaya. Ayo maka anu. Nung ning ning nung ning. Wah, iki. Anu kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok ngidek ndok kok telek piye to? Iki dadi apa perias? Perias. Oke, lek. Aku kan dadi panggih no. Panggih. Aku kan mbak iki kan salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. Priase anu sinten jeneng ya? Wedding. Mbak iki kok kene Mas. Akbar kok kono. Temu manten. Aku. Monggo. Kanthi ungelipun kodhok. Orek. Anu kita pengertian ya Mas ya, ya kurang seminggu hari H kita ya. Menikah umpamane maksudnya karek kono. Ya aku piye ki us tubuh kiwah yani mongso kolo tumawahing kodrat pingundi wah gini ilahi ngantem beras kuning aja sampai kalah iya gue mendak kalah kerong itu saya caket lampai pun temanten sarimbi lagi badeng lampahi panggih pun Sri Penganten. Ini gemblang apa Mas? Ini gemblang apa? Temanten kakung beras ngantem beras kuning ngantem beras kuning temanten kakung dodok sungkem marang temanten putri dulu
Wale, sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkeme sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu, iki ning anten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing. Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? Urung. Urung sawat-sawatan, kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng ya. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri. Syukuripun dipun wijiki kalian temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki nek. Sasampunipun anglampahi pidakan. Tigan. Anu ndroke idake lho. Lho eh idake. Ndroke didake piye to? Tes. Mosok ora tau ngerti ngantes. Eh kok ngalih. Lah dereng idak ndok. Oh ya sampean dalang kok ya Mas. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Rapopo lemu ki penak rasa mbok kasur nglebet turu. Kamu gak apa jadi manten mbek aku to Mas? Lho, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mudah-mudahan ketokan ora. Tak men dadi akbar. Iya, iya. Monggo seteruse ya. Ya. Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. Eh, ki mantene dok mripate pinten iki? Eh, temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados dam trek. Enggak petuk, enggak petuk. Juga petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa to, ganjing sikilmu. Wis sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri Penganten kekalih sungkem le. Mas ya, suami istri, hormat, kret. Selesai. Teguh, kret. Temanten putri dan putra, hadap ke depan, gerak. Mana matamu? Matamu dewe. Eh, sing kaya pas kibran mata, ini mataku. Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Satu-satu. Ini matanya mana? Ini mataku. Kok kaya sentolap toh? Mataku. Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Ini golek kesempatan MC kaya geragas lah. Aku anggiku orang bendino. Iki lo sapan malam pertama nih kok. Eh? Malam pertama sapan. Malam pertama tak genteni aku. Hei. Punya toki mantan gota gede bareng penaik kono ini kok gue gak kuat. Oh ini harus ngaku jamu tetes kok. Eh ayo pere mumpung urung ya. Ini mesti kece kok. Urah siket sama tabis ini kok wancini pun temanten lugu kursi nggih kursi wonten ing dadi kursi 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 heh kursi dampar kencono kene kursi dampar manten kursi manten borongan piro to ya. Lah, jadi profesional. Nah. Jenenge romantis totalitas maksimal kode kuwi. Hei, hei. Kok kursi kurang ajar. Kenapa? Masuk kowe. Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkal. Walah. Kok tak rokok rono, Bang. Anu ngatuk dhewe, Nduk, ben aman. Wis ya, bar ya, Mas. Wis bar ya, Pak. Duduk dulu dhewe kan. Iya. Wis, manten iki manten cara adati iki monggo. Alah niki tok-tokan mboten tenan. Kok ngoten kok nesu-nesu mboten apa-apa. Tapi mau tenan gelem iki. Gelem. Lha yo games kok. Sapi ya kok yo. Yo, nanjake sinten-sinten. Salat sinten-sinten, Mas. Tak goleke sing sak babak sak musuh. Mbak Denko. Mbak. Oke. Sebutan aja. Kita sebut Den Go! Disapa, disapa. Wilo, kita goleknya musuh nih. Ah, lek mang mbak niken wis enek pasangane. Iki digolekno pasangan awakmu. Disapa Mas Komet? Heeh, ditakoki meh, ditakoki. Mbak nyen sewu jenengan uang. Duh. Paring asma sinten? Paring asma sinten, Mbak? Aku. Nggih, nggih. Hah? Sampean paring asma sinten? Aku mau. Nggih.
numpak mobil. Ah, mudar kowe. Rene numpak mobil. Ah. Oke. Duh. Awale ngono, berikutnya engko pas. Ah. Ngaturke napa menika hari jadi Kota Nganjuk yang ke 1087. Mbak, Mbak sinten, Mbak? Aku. Nggih. Wis mangan. Oh, nggih syukur, nggih. Duh, rene to, rene. Kowe iki lem nakoki kurang alus, ngali yo, ngali yo. Iki parah to iki. Nyuwun sewu diajeng. Dalem Kang Mas. Penak ngene lho, Mas. Kowe ngono lho. Terus cangkemmu kongslet wae. Nyuwun sewu, parengasmu sinten nggih diajeng? Oh, kula niku Deni lho, Mas. Oh, nggih, Mbak Deni nggih. Heeh. Di dalem saking pundi, Mbak? Saking Guyangan. Hei. Wah, iki milik umum iki. Wah. Jenengan kok ngertos to, Mas? Aku pengen pindho rono kecelik terus. Sing gowo tapi ijo kae, Mas. Gowo kalau garangan gurimu lho. Antare bakul topi yo. Ha, ini takoki penak ngono to, Mas. Wis sing alus to, basamu sing alus. Mbak, 250 burun. Hei. Apa kuwi? Anu saking putih, Mbak. Di dalam saking putih. Moh. Mbak, eh moh ya apa? Aku gak tau apa-apa iki. Jenengan daleme pundi ngaten lho. Mah aku mah. Oke. Mah. Duh mah kok oke piye to kowe? Oke lho. Wis gak nyambung iki bolot wedok kita ya. Nyuwun sewu diajeng wau. Nggih dalem-dalem mah. Dugi mriki wau jam pinten panjenengan? Ya Allah kula niki wau jam 3 sampun JR wonten mriki lho. Berarti jenengan di sini. Kahanane menika rame sanget ya. Leres. Piyayi mriki lho ngeten iki leten napa piyayi kan budaya. Rame sanget nggih Mas, remen sanget nggih Mas. Wah, nyambung lho dicomong ya nyambung lho. Tapi kok iso gemes nopo? Iya ya kok aneh karo kono nyambung. Bareng ngomong ngene malah sambung. Lah nggih, sambung apa toko celoke. Yo Banyuwanginan yo. Banyuwangi. Apa wis bebas? Penting Banyuwangi. Bebas. Penting Banyuwangi. Ye, gerejakan. Oke. Nah. Lah Bayu sing nyanyi keras niki mesti. Oh, keras. Keras. Sudah siap? Oh, sudah. Aku sudah siap. Ah, sudah siap apa belum? Bayu, eh sampean piye napa supporter bal-balan? Kuli. Kuli piye? Lah kita bungkuk ngono lho. Gantuk tenan. Makasih. Yo. Padha sama. Kerasakan. Ayo terus. Sing.
gitu. Ya ben tambah tepuk tangane merupakan suatu kebahagiaan ngono lho, ngagumi jenengan ngono. Kok malam Mas Komet, Mas Dodo iki titipan iki selain hari jadi nganjuk nggih wingi uga memperingati hari bumi dan hari air. Oh, hari bumi dan air dinas PUPR. Oh nggih wis rencana para-para pejabat para nayakaning projo nang ngarep nganjuk akan menanam tumbuhan tanaman di Semantok. Ah, menjaga kelestarian bumi kita. Leres. Lek bumine ijo insyaallah napa menika air juga nanti melimpah ruah nggih, Pak. Soale sebagai resapan air kan tumbuhan. Selain itu juga sebagai paru-parunya dunia. Leres. Mas Komet, Mas Dodok ndonga napa di hari jadi Kabupaten Nganjuk niki, monggo. Nggih, mugi-mugi di hari jadi Kabupaten Nganjuk menika Nganjuk tansah maju, Nganjuk tansah berjaya, tansah kuncoro, saged sinergi antara atasan dan juga bawahan, pimpin pemerintahannya selalu amanah untuk rakyat. Amin. Mas Komet, nggih sami. Dulu pokoknya dua omongan belas. Nggih, pokoknya mugi-mugi masyarakatipun ayem tentrem, kathah rezeki lak nggih. Amin. Amin. Aku pak nutuk relakan ya. Nggih. Kalau malam kita ketemu lagi. Nggih. Siap. Yo, cawe sesaji brojo dento brojo muslim tutuk nelakone. Wayang. Yuk, ya. Cundamani. Ya, terakhir ini kan spot ono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo iki kan. Milu cengincing. Selamat pagi, ya. Kang Mas Raden Akbar Syah. Syah. Alam gaib. Jika ego ib barat. Wah, sih wong masih banyak. Ayo, apa? Ngaturnya apa? Yo, menghibur. Monggo. Anu-anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Wah. Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa Sragenan? Nah, manut. Sragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Helah hepan nih kok. Iming-iming. Aja lo. Aja kuwi lo. Ndak jangan dangdutan ya. Anu wae. Gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, gelo. Jare mung ketek-ketek Banyuwangi, tak kira gelo. Iya, ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh. Apa? Kakiku sakit. Napa? Semut. Kram. Kram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh. Kenapa? Anjang-anjangan. Kita blok-blokan deh. Iya. Yo, gelo Sragenan Mas Arya. Yo.
Aduh, tunggu tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Lah, gurmelet ngono ta ayo pelak panggah pelak ya. Yo. Apa? Jalukmu apa, Mas? Jalukku kowe, Mbak. Jaluk aku bayar 50.000, Bang. Enggak bayar ta. Jaluk piye? Lanjut. Lanjut yo laku apa? Manut. Oh, nyuwun aku manut. Di nek. Di. Apa nemen? Oke. Okay. Nemen mau lho, Mas. Oh, gini yo, gini yo. Gini yo, Mbak. Gini yo. Nemen-nemen.
Trang masrat mo Yayayuan Bakoro Darmo Tamis dan Rau Paduko ingin ngerai kulo ngaturaken pono kerami mugi kunjuk Koko Prabu ingin ngatemben ramuh kaulo nuwun kedangipun kakang Yai Punto Tiro unji kulo tampi tangan kulo kengali pambagin priyai pecamet ji kulo petekakan yang pronojo semusupin mardiyum manjing radakin amang-amang bagi kayuanen yali amung pamuji pangestune paduka ya sama jikamun nuninji kapundi mustaka dados jimat paring pangestu paduka kanjeng koko prabu amang-amang katentremaning praja ngamarta sumrambah kawula dasih tumunten keparenga prayogi lenggah sampun ngantos ngemuraos ewet sarta pengewet koko madu Bathara Kresna mriki yai kados sampun boten kirang sekeca anggen pun kakang satoto lenggah kanono negari ngamarta sampun kulurku kados den Gandrawati malah saking manunipun kakang menawi yai prabu tuwuh ana ing kalih mriku kersa tinju dhateng praja Drawati mugi kasih nak norao jigo songgorungi nurwaro mati mugi karang mau kados pojo yang amatmu nyai nyai samyat ji koko madu mengatem koko madu nunto mangkih koko madu yang manduro diring dangu rawo paduku nun ingkeng lain ngaturakan mandagyo rawo satu sembah mabekti ugyo kunjuk koko madu bolo dewo jagat dewa bako lalala yai prabu katangin pun kekeng tinggi yai pun podio yai saksamuni pun kulotapi perbagi yai prabu sembah madu kongan deko sami-sami amung puji pangas tani pun kekeng mamantu-mantu katuro dateng yai samyaji mengatur yai nuni kapun di mustaka dados sejimat paring pangestu kanjeng koko prabu Baladewa tumunten kepareng prayogi lenggah nggih ayi sampun boten raos kemet pekemet pun kakang lenggah wonten pasewaken agung negari ngamarta ing reka lenggah mangke durung suwe tekani jidik kekakanku aku ngaturake sembah dimasihmu opo sebabnya cawo pamerengku opo pancen kurang cetok atau udah siap di moro gage coba balen orang sepisah menge sih mo durung suwe tekani jidik kekakanku aku ngaturake sembah yuk kok kadi nyaret tadi nyarinya isi mengembang marang pengkakang mengkubiosin isi masing mengkura ono titah yang sembah apa mana titah selantah sedeng dewa suruhnya waikan nopo sembah isi adi uhum sang ruci betul iya sang mahadi yang rat
Mak Giriosnya di nyembah marang murkakan yang mengkono cetuh sembahmu mau orang kandas batin ya sebab sembahmu yang orang kandas batin murkakan itu malah semuro sosu jorno mengku gebuban nyembah ngopo singkok masyarakat marang murkakan sebab sembahmu mau sebaik yang mengku pamrih nang yai tidak semua-semua kudungnya naik pola muda orang ketang sesak rasaku sembahmu tak tompok panges kuku tapan ngomong semo Bara Sudi nampak di sembahmu sekitar 16 derajat Celsius Bara Sudi, Pak, ilang sore-sore ngajak geger kopi ya wajan adikku si Jiri cenangel hei Seno Seno adatu di gomang itu orang ditompu sebabnya apa? Kang pengkunus rasa gentil adili Pak Resno kakakku nampani sebabku tak tak dipercengku ini musik nganggep sedulur ngarwerku baru cepora layakan di hati ini sebab nganggep isi meralair batin mukal panas itu lebih semua yakin marah uriku weh lakala gede cili emales lo ini mau pak ya ini kresno kok pradu pak sembahe wong dusu pradu bud utawa kudu iki tuh mulai tampan lomo ya nora buat tampan geger ini mau seno opo sembahmu lera batin tak toko panges tuh gelem ora gelem tampan lomo orang mau jamak lu berani tampan di sembah kok bijian lah lak tenang toh angin angin sedulur yang orang petuk dari pengangen-angen menawa ketemu yang orang gojek atau madu orang memenang budi kakakku budi kakakku aku ngatur lagi sembah budi kakakku karena ini tuh dingin sekali kok kok madu? Iya kok kendel kemahmu? Ben, tak jarak orang tak lagi suli harap popo mukal merku doro lali marang jeduluku Prabu Baladewa Balarama mengku sono aning pitok di daerah Kopeng Curiganata ya Kakrasana ya Karsana jeneng sing apik-apik ora disebutke malah sing irekanku dicapke sak gegen kados pundi to merku doro matur mawu muni bule ngono coba Seno opo mukal sian dilali ora matur mangkulino marang lagak lagu-lagian kok Prabu Mandura penggali koko Prabu mau kawaran malam yang adem tumuli kempel nangin yang kena panas gili ajen muka penggali koko Prabu yang milih tembung bule sebab tembung bule kuwi gak disiri ane penjengane kanjeng koko Prabu mulo mulo ane ya di ngomong sepisan iki siadi nganggone mani mantra marang panjengane kanjeng koko Prabu sebab tembung bule iki mau wis tubo jaluk tulu bayar rompi satu sengkas waktu dorong bisa mahluk bola bali boten bola bali utani bola bali bola bali bola api angka kulos pada cetong kok urat cetong ya be mahluk gempuk kaya ini waktu dorong bahwa balen orang matur sing becek gelem yungun orang gelem yungun yang perlu yang harap orang ditampani dari jodoh sakta wujudi lah kak Allah tau yo warku doro tak tompo warku doro yo kaya ngini kidi kaya ngini kemung bunga kena duk sebab terus merodo sakno toro warku dua pemikinan ketemu laman kadang-kadang ngamat kok pak jebel ini bisa sampai tempat ya sih no tak tompo panges tuku tambah nono yo tak undi koko Prabu Betara Kresna duit paduka koko Prabu boleh diuluk ingkang arai ngaturaken pangabekti koko Prabu ya di Mas Arjuna ndak kompo ya di Mas Arjuna ndak kompo pangabekti kula unjuk pangabekti kula unjuk koko Prabu ya di Mas kembar ndak kompo ya di Mas kembar ndak kompo yai yai Prabu Dharma Kusuma kula wonten maring dawuh koko Prabu mesti kemangun sungan kulo meniko dados akan kagetik penggali krono sengkang-sengkang tanpa pepoyan kejawi nurut nyono ngeraus ingin tanpa kek pinam penggali
Bebeti pesawat tangis buatan pepanggian tangan murung kedang Dumedang Yai Lontor samu kami sing nyibadiku ku joaken dateng paduka Yai Prabu Lontor kemarin gali kersowi danget satu miyarsaken Lontor kedatus aturipun Ikin kakening dorwati Yai Prabu Koko Prabu sangat-sangat mboten nginten dene paduka kepareng rawuh pilih menawi kepareng galih ingkang dereng kanjil monggo kepareng kawedhal kathah mboten kadhawuh monggo Prabu mriki ayu mugi dados mung ingkang kulo ing ajeng sampun kula aturaken bilih semangka mau nuruti drenging raos mugi kawon bilih medal mangkir gari geromati kandus dini nampi malah ebekoro wiosongan kalau mangkir mau menosu kolilane penggalian nampi badan gitu ngungsi wonten ngesari pun kaya Prabu Punto Dewa mengkusuras ingkeng kandus undi poko Prabu paling dawuh ingkeng kandus mengat penting kaya Prabu ulu wonten paling dawuh anyong aseo dan dosno kawuningan yai Matawis Dwi Condro, etangan kalenggan mangke legari dromati ke taman nageblut katah poro jalmo ingkeng nandang yudi ke taman sesakit senadyan dereng katah pepecah ewos nanten sampun umaken mas mato sing manah pinten-pinten budidaya sampun katindakan kalabir aning balik poro bramono wiku winasis sewo sugotong yang limuno supados pusadane rekane konjo panandeni samukawis ingkang kula tindaken cabar gagar gampang pokaryo yai wonten mangi pagi pun kakang mapan wonten sanggar pamelengan madya ratri wancinipun mung kakang nampi warsitaning bekara ing sampun demeling wonten ing kampung yai saged nirma mamyo jati-jati sampun meh mulya sirna pageblug ingkang tumuju wonten negari Dromati wonten sono ingkang prayogi mboten sanes kadang kula purmendha ing kedah supaya pitungan berbantu ambrasto sungker sakit ing negari Prabu Yai sepisah male sowan kula nyarso maduka Yai Prabu dapur ngungsi wigatos nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng murih pajar panandangi praja Dromati Yai Yai Prabu Punto Dewa anjrengkang Puspito kasring samirana amri
popo radu jimat tepundek lenggih pengayoman kulo menawi tetelo mekaten duh rama radu ngengerti padu pemenika kadang kulo sepuh animbang sampun pinten-pinten labetanipun popo radu tuk rating negari ngamarto persasat mboten saged kami caling driji melo ingkang ngerai netepaken samukawis ingkang paduka dawaken para kadang pendhawa mboten dya sumono kapa prabu yayu prabu yayu prabu dalu sumo mboten kok nama mukal ingkang araka menika habar babisan dhateng apa niku yayu kresna babar pisan mboten nangi malah katemben menika pun kakang saged uningku keparingipun yayu kresna awit sakawit Yai Kresna dumugi negari Mandura pun kakek saged tetepaken bilih Yai Kresna dumugi Mandura semu angembeng maspur nang sareng pun kakang miterang menapa to sababipun menapa to sababipun ingkang andalari sungkawane pegali Yai Kresna tumuntun matur ora ketang pegat-pegat ampun Yai Kresna murid pun kakang kepareng dados seksi tamu badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk dhateng ngersanipun Yai Sanyaji mila Yai mila setunggaling srana pun kakang kedah sesarengan kelawan Yai Kresna suwane negari Ngamarta ing ngrikala kang nginten bilih negari Drumati ketaman pageblug ing kemandhasane bisa tumi mangguti dheyo Yai saking panyunipun pun kakang ing Mandura ngengeti Dworawati Ngamarta Mandura meniku bebasan kali-kali ngatunggal tigane ngemong pepeteng ing Drumati rinaosu kidados jejibane para pendhawa gitiyang Mandura wajib nyanggul mboten kuat teges ulung ngetingal-ngetingalaken labetipun Yai Kresna menika babar pisan boten Yai nanging sampun pinten-pinten bab petenge negari Ngamarta Yai Kresna meniku ditunut nyangkul bebasan para pendhawa menika ngendika sekelimah tindak sapecak boten nate katung tansah teparosan kalawan Yai Kresna Yai monggo mangke wonten panyunipun Yai Kresna sumados pendhawa mbiyantu tumurih mulyaning Praja Drumati mila mila saking panyuwun kula Yai mugi kanthi lilane pegalih para pendhawa kedugi ambiat tumurih padhange ngelama negari Drumati Drumati Yai Popo Radu lair dados jroning manah kula mboten pojo-pojo andarbeni raos anggro sarta ing grundel mila mboten ngemongaken tuntut dewa piyambak saking estine manah kadang kula pendhawa tarawangku saged minangkani keparingipun Kanjeng Koko Radu klebet Werkudara Harjuna mimah kembar ora tumengku Yai Sena barbakanku opo nanggapi keparinging Koko Prabu Drumati kepiye Yai Werkudara yen pancen para Pandhawa tadi sono moyane bojo Drumati nadyan Werkudara kadhawuh munggah gunung nyemplung samudra nak yo ora bakal sulwatur pasang lakon Drumati barep kakangku semanten ugi ingkang raipun Arjuna Wongo Prabu menapa ingkang kula sangkul boten ugi semono nadyan lemah kasawu kutuk kabandemo kuantung kados kusadane negari Drumati yo Prabu pengertian ugi kula Koko Radu pengertian ugi kula Koko Radu Yai Prabu kula wonten parang dawuh bingahipun kakang tanpa pami dene banget inggih menika kesagane kula kadang kula Pandhawa nuli nggih ingkang mekaten Koko Radu daya-daya kadhawuh menapa ingkang dados keparenggalih Kanjeng Koko Radu Yai sampun kula aturaken ngajeng boten wonten malih ingkang saged kusadani tetu ning pojok kejani
kadang kula pendhawa utamipun Nyai Sangaji mila kula suwun Nyai Sabiyantu jalaran rengkaning Dramati kang ketaman pagebluk mayangkara saged pamit jati menawi Dramati tinimbalan pustaka jamus nang jimat Kalimasada Nyai Kyai Darma Kusuma Permoro mangoso umyum Permoro mangoso umyum abrangan Kati karona ningkas wase Yaning magama agung Desang gondastrat mojo Kang mengungkit mangulati soyo angsa jatang mengkalan jantar bandar mutar pinon terdakon sabare malang meng ngalisik rongrongan tatane bah marupo tatah mamah awit kabarwahan nalendra tetiga kangge prabu untodya prabu kresna yang nata mandra prabu bolehyu kocap swasana sepo sepi sepen tiket cajing ing ngatur radi pertalan matur hubuh ngaturake bile negari ngamarta kedhatengan kantorku lah simpenbo tengkap bingkas tinggi negara ngamato puni kemarin lewat dikenasing madgur Nyai Petruk laman lurah bagut tindaknya orang-orang leh manggil ngomong